Anak Sutawijaya sinten to Raden Arya Penangsang Ninjih putra Bupati ing Demak Bintara mila boten namung mokal yen to Raden Arya Penangsang datan boten nate rekaos saben dintenipun tansah dan dening para sureng-sureng saha para kawula dasipun nalika nggambaraken wewengkon ing Jipang Panolan kang ayom-ayom tentrem tata titi kerta raharja datan ingkang tinandur tukuh sineblok bakal dadiya para kawula ayom-ayom tentrem tata titi kerta raharja nangge pekathipun wonten ing kono wonten ing margi ing samangke bakal kapapat dening para prajuritipun Danang Sutawijaya pekathipun Raden Arya Penangsang bakal kairis kupingipun Raden Arya Penangsang kakagungan titian kuda ingkang inggil nuniki dipun wastani Gagak Rimang wangsul nggambaraken wonten ing wewengkon ing Pajang sinten to ingkang hangasta pusaraning adil wonten ing Pajang neniji Kanjeng Sultan Hadiwijaya nanggesta sinten to Kanjeng Sultan Hadiwijaya Kanjeng Hadiwijaya neniji Raden Mas Karebet sinten to Raden Mas Karebet Raden Mas Karebet yaiku ingkang kepareng nalika tasalih Joko Tingkir nenggih lair wonten ing dusun Tingkir nanging ageng anggenipun nyuwun maring Gusti Mertapa saengga Joko Tingkir saged jumeneng ratu wonten ing tanah Jawa ninjih wonten ing Ayodya Karta Hadiningrat
anggenipun sami nanem ijo royo-royo panenipun kathah ingkang dados mbok bakul sinambi wara anggenipun kilak mirah dipun sadhe larang nilopon para kadang mbok bakul sinambi wara datan pikantuk dadi ingkang kathah ugi ingkang among tani ingkang angingah satu kewan sapi wedhus bebek lan meri ingkang sami ngingah sapi gemerayah gemeranak ugi ingkang ngingah mendo tansah setunggal manak medal sedoso menawi ngingah sedoso sapranaan menika wonten 100 sacaipun ugi ingkang nerak bebek uga meri mugi-mugi Gusti kang akarya jagat tansah paring panjangkung panganti pangesti dhateng warga Kalino Sakukuban sumrambahing wonten ing kiwa tengenipun dusun Kaliwino long-long griya mangu-mangu ayo konco padha ngibur masyarakat ing dusun Kalonong sak kiwa tengenipun
Goreng kayak nang
Eso, awas. Ayo. Sarasasa
Iya. Jojo mantap lir kene tak duko ayah sini iki kota Kodaratir. Wani karo penangsang tambani coba japu nambani anu ayo ayo coba jamu kaya wong biyen kae nambani anu ayo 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 kudone wis beradat dasar kudone Raden Haryo Penangsang lanang ostan samuya marang kudone Danang Sutawijaya ing rikala semana Raden Haryo Penangsang katumbak para welang datang brodo khususé ayo wong pajak iki ayo wong pajak amuk kabeh kowe ayo duwung den lolos ing panajab badhe amejahe dening Danang Sutawijaya nanging usus kang gubet-gebetake ning duwung pedhot sanalika Raden Haryo Penangsang gugur siwa pemanahan yongger Danang Sutawijaya yongger wakmu Haryo Penangsang sembang kaping 3 nger dan sebul bungunane nger
Jiwa kula ajrewa sejatosipun ger Danang Wijaya yen sira wedi ora bakal dikei alas pajang sabagian ger ayo ger tutup nong ger